pancen lara iki tak go bisnis lho. Lho. Lara go bisnis. Weh, aku ora ngerti kok. Aku ki mung operasi uci-uci. Heeh. Ngono mlenthung ning nggon sikil daging tumbuh cilik tak operasike. Tangga teparo le do teko. Amplop tak itung entuk 9 juta. Weh. Sehat to, Ring? Pengestumu awak kaya ngene iki nek awak turu ngene malah ora bakal ketaman penyakit. Nah, awak lemu iki penyakite mesti pirang-pirang, wetenge gedhe. Mesti asam lambung. Matane ombo. Kerapate oper mono. Ketoke mendelik ning ora cetha. Cangkem ombo kokean mangan, monggo mangan iki nek kokean iki sarwa penyakit. Ayo, beda nek aku nek kowe takon perkara penyakit takon Bagong, Tru. Oh. Sehat, Gong? Ora. Sahabat-sahabat YouTuber dimanapun Anda berada, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan akun channel YouTube Kiai Dume. Tonton video saya sampai habis ya. Like dan subscribe. Sorry, as DJ. Pengestumu awak kaya ngene iki nek awak turu ngene iki malah ora bakal ketaman penyakit. Nah, awak lemu iki penyakite mesti pirang-pirang, wetenge gedhe. Mesti asam lambung. Matane ombo. Kerapate oper mono. Ketoke mendelik ning ora cetha. Cangkem ombo kokean mangan, monggo mangan iki nek kokean iki sarwa penyakit. Ayo, beda nek aku nek kowe takon perkara penyakit takon Bagong, Tru. Oh. Sehat, Gong? Ora. Aku ora sehat. Nglegani kakangku, ngono ndak gelo atine. Nek aku muni sehat kene engko mesti iki seneng kok, Tru, nek aku Katri Wandan masuk USI, ICU kok USI. ICU dhewe seneng lho. Ya ora ngono sing jeneng sedulur ki ya. Saura-urane kudu mat sinamatan nek Bagong loro ya ditileki. Dileki apa? Ya aja sok kaya ngono. Nang aku ya nek ditakoni sehat ora ono aku jane pancen loro iki tak nggo bisnis kok. Lho. Loro kok nggo bisnis? Weh, aku ora ngerti kok. Aku ki mung operasi uci-uci. Heeh. Ngono mlenthung ning nggon sikil daging tumbuh cilik tak operasike. Tangga teparo le do teko. Amplop tak itung entuk 9 juta. Weh. Heeh to. Wis ora greleng. Monggo le operasi mengentek 700. Ngomah gawe teras aku. Ha iya. Bareng ngono aku mikir, wah iki nek saya gedhe le operasi mesti saya akeh aku. Ha iya. Terus aku itu operasi mata. Waduh. Operasi kornea. Lah kenapa? Kelilipan sandal. Operasi aku terus sesasi gletak nang rumah sakit. Blas ra ono wong tilik. Wah. Awes. Bisnis gagal. Ming tangga idul omah tilik nggo jeruk kecuter. Saisane nglakoni ora. Ya sok kadang kala kaya ngene. Karare kae iki jebulno Gusti iki ora ngeparengake wong apus-apus ya, Tru. Iya. Gusti iki ora ikhlas nek rejeki iki saka apus-apus iki ora ikhlas. Nyatane aku operasi uci-uci entuk 9 juta wong tilik bareng operasi gedhe mripat tak tutuk sandal dhewe. Lho. Kuwi iki ora kelilipan sandale tok tutuk dhewe to. Ah ya golek penyakit. Oh. Oh ya syukur kaya ngono. Wis tamba teras tak bongkar meneh. Oh. Tak dol nggo ragat rumah sakit. Iya. Ayo yo
ya sesuk meneh ora kaya ngono kuwi ya rek ngaya wong senengane golek duit kok ora secara tidak halal ya ora apik apa meneh hapus-hapus wah dosa mati cemplung neraka aku gondolan kowe lho hah aku gondolan kowe dadi kowe melu kecemplung ayo rasa madake mulo rasa do tumindak kaya ngono kuwi heeh ya sing apik-apik wae ayo dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.